Dawuh kang sinapta pungkasing prahara dang yang sabda balon naya kenggong ngendika yen wis titi wanci bakal kasuwun bali jayaning nuswantara mawa pratandha para tita kang kinasih Gusti Allah padha mirengna pawarta wigati mobah mosi ejamanakan wasinasi bakal rawuh utusan ing waktu iki nanging amijel manungsa sawangkan kajibah maring pepele